Nah kemudian ilmu dari ini adalah keterlibatan yang tidak penting itu tetap dihisab, karena yang dihitung itu adalah karakter atau keinginan. Mulane cecek niku cara kiai kuno, mateni cecek itu sunat, tapi ora usah gawe kegiatan nggih. Mun nang amen golek cecek ora tau mulang. Ora sida mulang muin apa Saudi men golek cecek. Iku cecek ku mangkel lho. Dadi dekne nang kono iku niuk. Nyebuli napa? Geni, ben tambah gedhe. Sing kodhok ya kodhok katak. Njupuk banyu. Ya ora ono artine geni koyo ngono kok ape dipateni banyu sing dibeto napa? Kodhok. Tapi iku mangkelno. Sampeyan ngidoni kiai kena ra kena mangkelno to kira-kira. Kowe roh Habib utawa kiai mbok idoni jarak 7 meter. Iku tetep diitung Allah wong sing membenci Habib utawa kiai. Senajan ora kena. Karena itu perilaku yang menjengkelkan. Sakjane oleh niat cek yo ora ono gunane wong geni wis gedhe. Tapi iku mangkelno. Walikane kodhok beto napa? Air ora ono gunane, tapi iku bukti simpatik, bukti mahabbah. Kok sampeyan ngeten iki teko teng pengajian Yekzen ora ono pengaruhe. Yekzen tetep senenge Nabi wong putune. Mbok dongano ora mbok dongano wis disenengi Nabi Habib sinten mriki. Tapi dongano ya Allah Habib Zain dadekne wali, Nabi seneng putuku didongano dadi wali. Sakjane Nabi yo mbok dongano ora dongano tak dongano aku dhewe. Tapi cara berpikir ora gitu. Nunjukno napa? Mahabbah. Jadi akhirnya kodok sampai dihormati oleh Islam, diharamno di napa? Pateni. Termasuk kanggo masalah tip. Padahal biasanya kalau sudah untuk medis Nabi menghalalkan. Ada seorang dokter ya Rasulullah, kodok itu fungsinya gini-gini, apa boleh saya bunuh untuk pengobatan? Nabi tetap fanaha angkot liha. Nabi tetap melarang membunuh kodok. Mergo sejarahnya punya perilaku simpatik terhadap Nabi napa? Ibrahim alaihissalam. Cecek mangkelno. Jadi umam nak kakean cecek berarti kakean barang sing mangkelno. Ngoten mawon iki. Sampeyan omahe senenge cecek apa kodok? Milih yo mek sampeyan akeh kodoke mbek akeh ceceke. Kodone pote jenenge. Enggak jawab. Nah, sampeyan ora kodok mbok usir berarti ngajine rong khatam. Dirumati mawon. Tapi aja mbok dol. Ini kalau namung cerita, terus itu saya kembali lagi. Laulam yakun maja'a bi Muhammadun dinan la kana fi aqlin nasi hasan. Keputusan-keputusan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam terhadap hukum-hukum ini itu semuanya menurut akal manusia itu bagus. Misalnya menyangkut nikah, Nabi itu sederhana menyangkut nikah. Jong kowe nak ambek bojo sing apik. Kadang wong wedok ya mangkel wis sabar wae. Kulo nu sering ngaji teng putih-putih cerita, bojo misalnya sering njaluk dhuwit ku mangkelno, tapi ya apik. Kok ijek njaluk bojone, lan njaluk tanggamu malah piye. Bojo sering ngamuk mek sing lanang, cara kula ya apik, nak ngamuk tangga malah repot. Jadi ketika engko nak melok sampean ra kuat mergo melarat mulih ning wong tuane ya apik. Melok wong melarat ku abot, melok wong tuane kan bagus. Kok ngerti alamatnya mulai, ya wis ngerti nak melarat ora enak mulai itu bagus. Mestine mbok puji, telepon. Dek kowe cerdas, wis ngerti melok. Wis ngerti melok melarat ora enak mulai. Bangga dek aku mbek sampean mergo cerdas. Engko misale dekne Rafa, Mas tak pegat Mas Rafa ngene-ngene, yo puji cerdas. Wis adune wong kaya aku di Rafa. Jadi itu Islam. Islam itu ngajarkan sesuatu itu rileks. Makanya at-talaqu marratan fa imsakum bima'ruf aw tasrihum bi ihsan. Jadi dulu sahabat itu cerai ya rileks, nikah ya rileks. Ndak kayak sekarang. Nikah ya tegang, cerai ya tegang. Dulu itu sahabat itu rileks. Imam Syafi'i itu rileks pol dikandani. Imam Syafi'i, tiang yang nyucup jenengan, yang hormat sama jenengan, ning njaba ngrasani ngelek-ngelek jenengan. Jawab Imam Syafi'i enak. Alhamdulillah ku wibawa ning ngarepku rawani. Ora kok mangkel lu jebule wong munafik nek ning ngarepku tak den ning njaba ngrasani. Alhamdulillah aku berarti apa? Wibawa ning ngarepku ora wani. Enteng. Jadi ulama dulu ngadepi donya ku enteng. Ceritane nek tangga-tanggane jenengan lho wonten sing seneng wonten sing ora seneng. Alhamdulillah kabeh apik. Lah nek sing ora seneng malah enak ra tau utang ora seneng. Sampeyan nek ora seneng Pak Saudi mentolo utang kan mboten saged. Angger utang ya mesti wong seneng. Lah wong seneng ya kadang repoti. Lho cara izin gedeng kula ora wani ngatur-ngatur kula. Berhubung seneng ngel-ngelo ngeten iki. Dadi Imam Syafi'i nanggepi ku enteng. Sing gedeng ya ana barokah, sing seneng ya ana barok. Lha sampean ditonggo gedeng enak, sepeda motor ora bakal disileh, ora bakal utang, aman. Dadi nek sing separo gedeng aman. Ulama dulu segampang itu. Karena mereka wiridane alhamdulillah ala kulli
hal apa saja yang diciptakan Allah pasti alhamdulillah. Segampang itu. Mulane setan nggodha wong alim rada setruk. Mergo bingung ngadepi wong alim bingung. Nek ngadepi ahli ibadah cek rileks setan. Ngadepi wong alim pusing. Setruk tenan nggih. Muga-muga setan kula pun setruk. Tapi repotnya nak berobat. Nganti mari meneh repot. Ada orang alim itu ya umumnya orang kalau melihat perempuan itu senang. Dia tentu tidak akan zina, tidak akan melakukan hal-hal yang haram. Ditakoi, apakah kamu ingin menghilangkan syahwat Anda terhadap perempuan? Enggak. Kenapa? Kalau syahwat saya dihilangkan, maka saya tidak dihitung dapat pahala ketika meninggalkan zina. Jadi baru kayak nak orang wedok seneng. Iku nak sampean ra zina iku ganjaran. Umpama ora seneng belas berarti kayak sampean roh watu, roh pitik, roh kebo ora seneng. Berarti ora zina gak prestasi. Gara-gara duwe syahwat tuh ora zina tapi ra zina tenan lho syaratnya. Berarti ngempet nganti mati itu insyaallah wali. Lho umpama sampean ra duwe syahwat, Allah ndak akan menulis pahala tidak meninggalkan zina. Wis adone. Enggak mungkin kan wong ditulis ini. Zaid hebat mergo gak zina mbek pring, mbek kayu, mbek watu, enggak mungkin. Tapi Zaid hebat wong disenengi cah wedok kok tetap ora zina. Makanya syaratnya jadi wali termasuk 7 wali besar sing dihitung Kanjeng Nabi sebutin. Wa rajulun da'athu imra'atun dzatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu. Dadi tes-tesane dadi wali iku diajak selingkuh mbek wong wedok wayu, tapi rasa jajal lho. Dadi tes-tesane dadi wali diajak selingkuh niku wong ayu sing menarik. Dijak mbek orang rayu mbek dijak. Dijak. Nang rayu kan kadang ra kasil iki dijak. Niki dawuhe Kanjeng Nabi dijak. Rasa jajal. Warojul ini kan ada sab'atun yudhilluhum wa fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluh. Itu diantaranya siapa? Warojulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu. Dijak wong wayu menarik, ayo mas terus muni ini akhafu. Kowe rung dijak njaluk nomor iki ora iso dadi wali. Kasih mon daftar teng Zaizir ra iso. Tapi niki ngurung-ngurung wis rasah karo Habib Ismail wis kurang tua ya. Nah ya Muhammad dereng saged dulu. Lebih muda lagi turun kalau wali anggota cukup sudah cukup untuk wali anggota cukup Bapak itu melewati Al-Kaf melewati Al-Kaf gak soalnya melewati Al-Kaf dulu terus kalau suwun ngaji itu yang rileks karena ijazah Al-Kaf agak diselasi lagi antar Al-Kaf jadi ngeten nggih kula sering didhawuhi Mbah Mun didhawuhi bapak kula nak ngaji ku sing seneng. Mergo wong iku nganti maksiat tuh golek kesenengan. Sampai nak takok kene apa Gus Bah nak ngaji kok guyon terus. Wong nganti maksiat tuh golek seneng. Umpama wong wis seneng ditaat, nikmati zikir be Allah, nikmati sholawat, mesti ra golek-golek seneng. Jadi awal maksiat itu golek seneng. Maka ketaatan harus melahirkan kesenangan. Ben wis cukup kesenengan be taat ora perlu maksiat. Mulane Nabi nyifati salat wa qurratu aini fi salat. Senengku ning salat. Jika Nabi ora kepikiran jadi wong saleh delok dangdutan ora kepikiran. Mergo nek wis salat ya wis sampean kan gak salate dicepetno nang delok dangdutan wis ora bakal dadi wali, terus ora bakal. Dadi syaratnya dadi wali iku seneng mek taat kul bi fadlillah wa bi rahmatih fa bidzalika falyafrahu. Seneng mek taat. Karena wong nganti maksiat itu golek napa dadi? Kesenangan. Dan sementara orang-orang baik sudah mendapat kesenangan. Itu dawuh Nabi salasun mangkun nafihi wajada halawatal iman. Jadi wong iman kudu nganti seneng, roh manise iman. Iman kok kepeksa niku dereng keren. Iman ku nganti nyaman. Napa iman nganti napa? Kula bayangno jenengan nak ketemu pangeran, niku kula seneng. Zat sing tak sembah mulai cilik nganti tuwek nganti mati kemudian ketemu. Mulane kula nggih nate mangkel mbek wong desa, tapi akhirnya ra mangkel ya. Dadi kula niku umroh 2009 niku wong desa Gunung Kidul. Iku ketemu Ka'bah ya mboten maca wiridan. Bah Ka'bah mulai cilik aku salat madhep kowe lagi ketemu iki. Pertama ya mangkel. Iku wiridan opo? Jadi Ka'bah digebloki. Bah Ka'bah mulai cilik salat madhep kowe lagi ketemu iki. Pertama kula mangkel. Tapi tangan-tangan kok bener. Lha jenengan jenengan teng swarga ketemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kira-kira kan kuwangennya masyaallah. Wis ora kabur maca selawat. Mesti kepengin mbok rangkul. Terus ketemu Allah nggih ngoten. Zat yang makanya dari Imam Syafi'i, andai kan Muhammad bin Idris tidak yakin di surga melihat Allah, saya tidak ingin masuk surga.
Karena surga itu tidak ada artinya tanpa di situ ada ridhonya Allah, bedati Allah Subhanahu wa taala. Kau nak swarga perkara ngeloni widadari sampai tak duwe widadari cerewet teng donya to. Ya rada aneh widadari kok cerewet itu rada aneh. Tapi mun cukup lah nggo rame-ramene donya men jelas. Lho nggih, Allah nak darani mbak-mbak ini ibu-ibu ini bonus kanggo ibu-ibu. Allah nak darani nikahi mukminah ku swarga. Mulane nikah niku yazane sering kali jazahi. Kula niku mbek bojo kula ora tukaran. Mergo tak anggap donya ku wis bar. Dadi ana wong tukaran mbek bojo berarti nganggep donya ku penting. Kula niku mboten ate tukaran mbek bojo. Wis tak anggap wis bar. Tak kandhani bojoku sesuk iku awake dhewe wis mati. Rukun karek suwi tok. Sesuk cek urip meneh karek sesuk meneh. Karena syaratnya dadi wali wa amal di akhiratika ka annaka tamutu hudan. Kowe ngamal go akhirat kaya-kaya sesuk mati. Kula di dhuwit 100.000 niku Rasulullah kok akeh. Perasaan wong sesuk mati jadi dhuwit apa? 100. Nah sampean kan mboten. Nek ora sak miliar kurang sak miliar kok bayangno urip ku suwi. Sing ora kowe suwi ku sapa? Dasar gak bakat wali. Wis ora bakat wali. Syaratnya dadi wali wa amal di akhiratika ka annaka tamutu hudan. Jadi bojoku sering tak kandhani sesuk mati lho macam-macam. Akhirnya rukun. Lho Nabi ki ngoten nak ijazah salat. Wa sholli ka'annaha sholatum waddi'in. Ki nak salat kok iku salat terakhir. Kudu nek dine mati tenan. Ini salat kula terakhir Gusti. In tenan. Ora kok kowe salate cepet Gusti kok salat meneh. Mun kok terus nang. Allah itu melarang nikah hal musyrikah. Kalau baleni malih, Allah itu melarang nikah hal musyrikah, nikahi perempuan sing musyrikah. Terus orang-orang musyrik maupun musyrikah ini Allah istilahkan ulaika yad'una ilan nar. Nggih kula waca ayate lengkap nggih. Wala tangkihul musyrikati hatta yu'min. Wala amatum mu'minatun khairum min musyrikati walau a'jabatkum. Terus wala tangkihul musyrikina hatta yu'minu. Wala 'abdun mu'minun khairum min musyriki walau a'jabakum. Terus Allah ngendikan ulaika yad'una ilan nar. Para orang musyrikun maupun musyrikat itu ngajak ke neraka. Wallahu yad'u ilal jannah. Allah mengajak kamu itu masuk surga. Lafaz ilal jannah di sini menggantikan kata ila nikahil mukminah. Nggih niki ambek latihan ngaji usul fikih. Kan Allah melarang kamu nikahi musyrikah. Harusnya ayatnya kan wallahu yad'u ila nikahil mukminah. Paham ya? Tapi diganti wallahu yad'u ilal jannah. Berarti nikahi mukminah itu swarga. Kok mboten swarga iki? Masuk judes lah ya rada swarga aneh. Swarga kok ana judes-judesan ya rada aneh. Tapi niku swarga. Kok mboten swarga sepundi? Barokah bojo kowe ra zina. Barokah ra zina kowe min ahlil jannah. Nah, barokah bojo kowe diturunan sing sujud, sing maca selawat, sing rukuk, akhire kowe min ahlil jannah. Barokah di bojo diwamuk, dijudesi kowe sabar, akhire min ahlil jannah. Baru kayak ibu di bojo elek akhirnya kue latihan nompo kodok kodar akhirnya min ahlil jannah. Nggak sing lanang di bojo elek nganggur sabar ya akhirnya min ahlil jannah. Jadi swarga. Nah caranya bersuami istri gimana? Dewe Kanjeng Nabi niku ngeten. Tak warai, meskipun aku dhewe mraktekno menawa kangelan. Tapi kula pun final, urip kula tak gemun final. Halla bikron tula ibuka wa tula ibuha. Jadi syaratnya nikah itu dolanan. Kadang-kadang wong itu keliru. Terutama wong daerah mriki, senengane ngomong penting mbek bojo. Niku kriminal. Bojo iku jojak bakas barang penting. Dawuh Nabi, halla bikron tula ibuha wa tula ibuka. Bakas sing ora penting, penting mula abah iku guyon. Sebagian riwayat halla tudahiquha wa tudahiquka. Kena ambek bojo sing guyon sing lucu. Bojo kok dibangkok manggon ndi? Men anake kuliah ning ribet. Seribet, soalnya akhirnya itu tegang. Nak tegang, ya kira gak apa-apa. Akhirnya debat kusir. Tapi nak sampean guyon. Lho kula niku lami di Jogja kontrak. Mboten nate kula tukaran mbek bojo. Perkarane ngoten. Angger bakas sing penting. Gus, omah kok ngontrak wae iki keren, heroik, keren. Wong tau wong dadi ngontrak anggape napa? Heroik. Ben koyo critane pahlawan-pahlawan dhisik urip ku proses. Kaya Yizin, wong babat kok iso urip ning Jepara. Iku coba anggap ning babat ra di donya mulane ning Jepara kliru sampe heroik. Napa? Heroik. Siyahah fil ardh. Memperluas area sujud. Kalau saya di babat sujudku ning babat tok, baru kayak pindah Jepara sujudku ya ning babat ya ning Jepara, memperbanyak saksi. Wes pokoke ngono wae.
Engko nak lagi tukaran ya ngoten. Wah iki ra tukaran iki drama. Engko misale bojo kok banting gelas duwer, alhamdulillah jadi banting gak anak tapi gelas. Berarti bojoku cek pinter. Banting benda yang tidak sakit. Yaiku gelas. Coba kalau banting anak sampean. Orang banting gelas lanang tersinggung. Punya gelas mbok banting ngene-ngene regane larang. Wah ketok fikir wong gelas kok darane larang. Ya kapan-kapan kok praktek nak bojomu banting gelas, wah pinter gede. Sing mbok banting benda yang tidak berasa. Niku benda mati. Cara mbok banting anak nu tak protes. Lan sing banting anak ya wis dipenjara iku sekaruan niku. Jadi dulu lama itu Rasulullah itu segampang itu. Saya beri contoh satu. Betapa Rasulullah itu mudah menyelesaikan dunia. Nabi itu Nabi Sayyidah Khadijah itu kenangannya luar biasa. Mulane kados Habib-habib itu mriki mesti Khadijah Kubra cara kesayangan Imam karena semua habaib itu mesti ibunya Sayyidah Khadijah karena satu-satunya yang punya turunan itu dari Sayyidah Khadijah. Karena Sayyidah Maria punya anak Ibrahim tapi mboten walam yu'aqib, mboten sempat punya turunan. Jadi makanya bangun senang dengan agama Sa'aduna fid dunya fauzuna fil ukhra napa bi Khadijatul Kubra karena barokahnya Alawiyin semua itu lewat Sayyidah Khadijah. Itu Nabi itu kalau didatangi Hala itu adiknya Khadijah itu hormatnya bukan main karena adiknya siapa? Khadijah dihormati dia apa akhirnya Aisyah cemburu pas cemburu ngendikane ya rada sengak cara wong Jepara rada sengak ya Rasulullah engkau mengenang wanita sing ajuzan sudah sepuh elek pisan digenti pangeran yang lebih cantik gini ku kula wis perawan ayu gendenan Sayyidah Fatimah cemburu mboke darani napa tuwek niku ibunya darani itu cara bahasa Jawa ibu make itu cara bahasa Kebumen niku make ibuke niku kula niku kadang kula yen protes bahasa Kebumen tapi tak angen-angen bahasa Jepara mek Kebumen bener Kebumen lho ya coba sampean kalau nulis bapak itu pakai K enggak bapak kan makanya bener orang Kebumen bapake karena tulisan Indonesia bapak pakai K berarti kalau nambah e kalau orang Jepara kan bapak berarti K-nya kan hilang khudifatil kaf apa Pak Sabdik kalau dielal khudifatil kaf lil khifah tapi kalau ibu itu benar orang Jawa orang bahasa Indonesia ibu kan tanpa K kan kalau ibu itu orang Kebumen bener orang Jepara bahasa Indonesia ibu pakai K apa enggak ibu berarti orang Jawa bener ibu e tapi orang Kebumen ibu ke itu berarti satu-satu orang Kebumen benar dalam kata apa bapak ke salah dalam kata ibu ke itu Sayyidah Fatimah akhirnya gelo ibu darani sepuh gelo make ibu ke itu darani sepuh matur ya Rasulullah supaya Aisyah tidak mencibir ibu saya lagi saya harus ngomong apa katanya ibu saya itu tua ajuz sementara dia perawan cantik Nabi menyelesaikan itu gampang udah kok ngene kandani aku saya ngomong aku Rasulullah Sayyidul Awalin wal Akhirin bantah aku kualat ini buatan dengan ketegangan seperti itu Nabi dengan rileksnya ngene Aisyah kandani sak top-tope iku perawan untuk duduk ibuku iku rondo untuk Joko jadi sederhana oleh guyone Nabi akhirnya Aisyah yo aku perawan ayu ning ngene untuk duduk Khadijah umur 40 untuk Joko umur pinten? 20 berarti hebat mana? Hebat Aisyah hebat Khadijah mergo napa? Hebat Khadijah jadi segampang itu jadi dulu lama itu Rasulullah itu kalau ngelatih ngelatih mula'abah mudhahakah itu luar biasa sehingga resep suami istri itu dawuh Nabi hala bikron tula ibuha wa tula ibuka sebagian riwayat tudhahikuha wa tudhahikuka jadi usahakan hidup itu mudhahakah rileks lho kula nu sering lunga mboten pamit bojo kula ya ora tersinggung nggih biasa mawon bojo kula lunga ora pamit kula nggih biasa mono terus cara fikih ngene-ngene fikih piye wong lagi neng-nengan bukan pamit itu carane piye terus kula suwun niki napa Bu oh terus niki kula terusaken nggih monggo terus nanti itu bebek ini diteruskan ya yang kitab wis
Mohon kula wacake dados jelas ya Yohanes inni qataraktu fikum ma in akhadtum bihi lan tadillu kitab wa itrati ahlan wa baiti. Terus di antara min mazaya hadil ummah niku ya ditunggoni Quran, ditunggoni para sadat napa alami. Terus bagian riwayat disebut ya Yohanes ini qataraktu fikum ma in tasamtu bihi falan tadillu abadan. Kitab wa sunnatan nabiyyi. Niki sing tak sebut waris sebab. Terus diantara satu yang disebut Nabi adalah kitab buah dan itratu Rasulillah. Ini berarti waris nasab bebe. Yang kedua disebut kitab buah wa sunnatan nabiyyi. Berarti waris apa? Sebab. Itu juga yang didhawuhi Kanjeng Nabi Muhammad SAW yang diriwayatkan para ulama. Kullu nasabin wa sababin munqati'un yaumal qiyamah illa nasabi wa sababi. Jadi ada nasab karena gen, ada nasab karena apa? Sebab, yaitu dengan mengikuti sunnah-sunnah Rasulullah SAW. Ini ngoten nambah kapan-kapan diterusaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.